Alalalalala. Kenapa pun le alalalala le. Katut le, katut le. Alalalalala. Iki apa iki le? Erene. Iya le. Le, dur tenan iki klepe. Akhirnya lihat cewek tengen dulu le, lebih minggu lo yo, main nyopet lengan ni, bisa lengan ni semua ini. Rampat tak? Lah, kira serampat senengan, kira maju kan serampatan. Kena aku nyemplung, jos tenan bola, spot kilo jos. Tapi wak tak ni, wak tak tapi rangarani segi, suirare ni. GKO, full serampat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan saya Indri Solo Channel. Kali ini saya mancing lagi di lele ayam mancing di WKO. Karena duh kemarin WKF gabluk tombok HP. HP baru pakai sebulan. Belum genep nyasok air. Aduh. Terpaksa pakai kamera lama, pakai HP lama. Ini saya mancing di BKO ditemani tadi oleh Ari Setiawan sama oleh Irfan Jauhari. Wah, bapak main bola Irfan Jauhari. Sempat di BKO banyak full serampat. Ya ini kesukaan saya nih, full serampat. Sempat idaman saya. Paling suka itu kalau ada serampat-serampat itu. Wah, passionnya menggebu-gebu. Bukan saja nanti dikasih hobi. Hop-hop. Dikasih kok dapat buah pun yang segini-gini. Wah. Lama enggak merasakan sensasinya dapat double WKO. Ini enggak usah pakai lama-lama, saya langsung nyemplung saja. Nah ini mau nitik sini weh, dekat le Aris. Tadi di sana mau nancep jakrek enggak bisa. Nancepin itu, kamera enggak bisa. Saya cari yang agak enggak keras tanah. Oke, kita langsung masuk sana. Bolo, kita mau bom sekalian cek halaman. Wah, iwak pada kumpul. Mbah, bismillah nyuwun ulame, Mbah. Ora ngarani. Tak pawe mawon, Mbah. Gabot-gabon ya turah purun. Lho wis kenem setrip lho jane ya gur ya gur sak setrip tok ini mul. Sak setrip tok. Semono kuwi lho medune. Mayan wis obah. Lagi lagi. Tak. Cek lu mute. Nempas, ayo bablas no. Hahaha.
di prank umbul nah ijek yo iki dadi dadi iwak lek uyo yo lek iwak lek welah yo mayan lek mene lek wah lemu-lemu no lek alhamdulillah nonton mas sorry lo le aku se le wala telek banget datak ngantani ngantek telek lo nyari lemu alhamdulillah mang riki wala telek kengen le le jiko geneng piye gitu disane ngirat kuota wah peletasnya nyeneng kita kan bolo alus lo ngerti ke kambanganku wah mesti bahagia. Alhamdulillah. Ikan perdana polo. Mantap, Mas. Mantap jiwa. Marem. Iki ora sengaja tenan iki. Sumpah ora sengaja lek. Aku yo ora. Sumpah aku ora. Lelale iki wah. Kambanganku ora bablas. Kroglek kenten kenter. Wah nonton nang tadi kan kambangan kenter nih wah yo amun. Manu har yo jole. Wah balak kana lek lek. Lek kambangan kroglek kenter. Anang iwa ai kan warna hara mayan. Ampun. Nek kula sore karo varian. Lho, ana kandhi luwet lho ra niat ndablak anang iwa iki. Tenan le iwa sepira le? Samene. Ayo. Warung wis. Wih lagi iwak neng tengah tali kepan gih. Waduh, eduk, ala, jalan-jalan, ala, iyo kau yang ini nak iwak ternyata gurung notak le, ngenteni petes aku isah kentir gih. Wah, dintenteni kok, alhamdulillah, is telung nyari lemungin nih gih serapopo. Timbangane mumet aku. Ya tok aku tok. Eng takut tok kan cerdas. Mayan-mayan bolok. Sanggere pang-pang-pang-pang ngene srawopo. Ya tok aku tok. Alalala. Tenan iki lek. Alalala. Genah babon lek. Alalala lek. Katut lek, katut lek. Alalala. Iki apa iki lek? Erene. Iya lek. Alalala. Apa iki lek? Wes klakon iki babon. Eh, jan pletek. Rene iki lho tontonne jan pletek. Wah, sik.
Lagi request mau jalan petek. Babon kelakon lagi. Waduh. Ngantolan lu cah. Alah. Wah, semua tuh edit jadi raka tak tekan. Wah, lah yo. Iki sepi lagi lah jalan petek nyor requestmu iki. Hei, babon nih. Tantanan. Hei, lek Deni yang bising. Iki mbuh nyari iki pokoke iki. Sakmene gedene iki. Aduh duk, awakku lu digeret-geret ngajan. Wis ra umum. Eh, lek Jon aja nyepelekke aki ta we. Wani apa ora? Lho, iwak semene iki lho. Eh, ira semene. Oh, biar. Jon. Hasil sementara iki lek Jon. Wes wong itu apa lagi? Wah, marem tenan iki ya. Wah, iki mau tak kira ya pletekan lho, tak kira pletekan iki mau iki jalan le sepene. Mantap jiwa iki. Wes ra umum, ya kelakon iki entuk baban iki. Sorry. Sorry ya, Lek. Aku babone tak kene ngono. Sorry lho, Lek. Aduh, malah Alalalala, kropia kes genah iki. Alah yo, wis. Ora umum. WKO. Wis, ngantek awakku katut maju-maju. Aku ora melu-melu. Wis. Iwa alasan gur miru-miru ayo ngene. Mantap jiwa iki. WKO, Bro. WKO jos. Oh, kalah ini. Babon menah yo. Babon menah, Lek. Yo, aku yang ngono, Lek. Iwak meneh lek. Lah ya Allah, tak kira babon lu mumbul dhuwur kaya ngono. Wis ora apa-apa, tetep disyukuri. alhamdulillah. Oh, bar tok babon lu, Mas. Babon meneh kok sakit tanggone. Ngewo aku. Sakit lek ari nunggu. Aduh. Tonton lek iwak sepira lek. Ayo. Warung wis. Wi lagi iwake ning tengah to ning kepan iki. Kendak lek alalalala. Iwak lek alah lah kok semene lek malah susut di piye iki. Walah. Nyantol-nyantol serompot ngene yo. Ai srawopo. Ai to ngantuk neh lek. Iki kae sine serompot nang ngene. Aduh, pantesan mangane angel. Tambah neh. Susu tipe to bolo, njaluk kok wolong nyari jane. Calon wolong nyari nih. Calon tok. Wah, kelakon aja cekel ngono lek, aja cekel ngono lek. Aja cekel senare ngono kuwi. Ubelna wae palsanmu. Lah yo wis. Wah, mbok cekel senarmu sojol lho, Lek, Lek. Nyamari kene anu. Bola kene anu. Eh, kene lho ngenteni babone lho, kena mah dicol-colke untuk jek cekelat dicolke neh. Wis. Nah, tutek kuase. Lah utut Lek, ewe cakel lho tutel lho jane. Wah, kowe iki ora ngono kuwi lek. Walasanmu ndeng mbok dekne lek. Senar cekel kae ujung leno. Lek, tonton ngene lek, tak setengok kene lho lek. Hei, sese lek. Wah, babon iki. Babon lek, wis gleleng iki lek Irwan iki. Melu Pak Ibu kena bagian lek. Bokonge sih. Iya.
Lele ge popo bokoke jare. Wes aku lemboke. Wes iki kewatangan panas abel iki. Untuk mancingnya sampai sini dulu belum, karena lumutnya tangannya ya, ya. Lumutnya sudah nggak mampu. Ini baru jam 2 sebenarnya, tapi masih ada 1 jam dijemput perahu, tapi yo dah lumut dah nggak mampu, senggol dikit hilang, terlalu halus, tapi masih ada rezeki, alhamdulillah. Spotnya jos loh. Oh. Ini saya sama Lek Irfan jauh hari ini jauh dari timnas pemain bola lah. Dari Ari Setiawan. Ternyata Ari Setiawan ini masih anu penasaran. Besok mau anu balas gendam nih. Hasilnya ini. Nah ini hasilnya Lek Irfan. Wah mantap loh. Tapi ya sama ini masih banjir. Sorry Lek. Wah cedak ini diberangkat Lek. Wis mantap jiwa. Ini Pak Puok. Ini Pak Pak harus ini mancing yus ini gila sana. Es empuh Pak. Berapa nih terpikat-pikat ya Pak Bos. Mantap jiwa Pak. Memberi ki support ya. Temu gorebelo. Suka kawan kawan mancing sama terbur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh menu. Oh iya kadang anyar. Is just.